Sugeng dalu Mas Gading, saya ganti wis sendalange sa. Bagus ya. Hah? Timbang karo mau. Ya, ya ora tak timbang-timbang kenjang ojo banding-banding. Lah kok teko-teko kok muni bagus berarti kan ana perbandingan ngono lho. Ya kan kita itu apa ya jujur ki sak metune ketemu ning kon moto, metu ning kon apa mulut ki apa ngono lah dilalah nyawang ngono langsung bagus ya ngono kok bandingke mau ora. Sing mau ya bagus ning pada zamannya. Lek saiki wis rada sepuh nggih ngapunten nggih Pak Geter nggih. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Tatin. Mbak Elisa sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Gading Mak Cange Yulimbo. Nggih niki kan apa jenenge? Ngeluari kupat luar. Kupat luar nggih. Menika saged ngaturi keluarga saking Ibu. Nggih saking Ibu Darmiati. Nggih Ibu Darmiati. Nika Mas Gading nika sebagai perwakilan dari almarhum Kisena Nugroho. Nggih. Monggo Ibu katuran pinarak wonten pepanggungan. Onje pun siap. Ini Mbak Manten. Oh iya. Oh baru ketemu aku sama Mbak Manten sama Mas Mantennya. Ini siapa ini? Halo. Halo Mas. Lagi omongan piye iki? Yo mikira. Selamat malam, good night. Iya, sik nganggo mic sik ndi ya mic. Kita sama Ibu dulu sik anu apa? Ibu boleh pegang satu. Ini dipegang Mbak E. Iya. Oke, ini kita bisa berjajar biar kelihatan kamera ya. Iya, Bu. Sini, Bu. Radi mriki Bu E. Nggih, sadi mriki nggih. Nggih, menika supados sedaya ingkang anu mirsani menika saged ngertos bisa mengerti kersanipun terus apa yang pernah terucapkan menika Ibu rumiyin. Nanti terus yang habis itu kita bisa mengeluari kupat luar bersama. Nggih. Pak Geter, nggih. Nggih sami. Oh nggih berarti niki langsung mawon. Oh nggih, udah disediakan untuk kupatnya. Berarti Ibu mereka kalian Mas Gading kula cepeng miki nggih. Telu yo ora apa-apa kok lho. Ujaripun Bu. Ya, alhamdulillah. Saged nanggap ringgit wajucal. Ibu, ini basa Jawanya masih ini kan? Kemutan kan? Tasih nggih. Oh nggih, menika tapi nek putranipun saged basa Jawi mboten? Saged sekidik-sekidik. Boleh sedikit wawancara boleh? Bahasa Indonesia. Oke. Udah pegang mic belum? Udah ya. Ya, boleh tahu nama, kemudian lahirnya di London apa lahir di sini? Tadi udah dikasih tahu ya? Iya, namanya Lora Hayu Tukiran. Lora? Nur Rahayu. Oh, bagus ya. Nur Rahayu Tukiran. Oke. Lahir di London. Kalau ini suaminya? Piye kabare Mas? Nama saya. Ya ora ngono. Nama saya ya. Sekolah London nih. Apa? Nama saya Kyle Mark Robinson. Sopo cah? Kyle Mark Robinson. Hah? Sopo? Oh, Kyle Mark Robinson. Yes. Panggilan Kyle Mark Robinson. Angel temen to, Sa? Kowe sambalene panggilannya siapa, Mbak? Hah? Kyle. Ilate dadak ditekok munggah Mbak. Kyle.
Apik ya. Raisa aku sumpah Raisa. Elisa wae Elisa. Hah? Kowe sing ngajak Ya ora ning kene ya kudu ngomong kok iki kan ning Gunung Kidul ya. Ya Cara Gunung Kidul ra apa-apa. Ya masih kan cara Jawa aku iso. Enggak apa-apa ini bisanya ya gini udah pakai batik minimal Iya. gitu. Ini kenal berapa lama? 11 tahun. Wow, hebat. Ya, jadi sekarang udah menjalani pernikahan berapa tahun? 5 tahun. 4 tahun. Jadi happy. Kamu mencintai sepenuh hati. You love her. Yes. Really? Yes. Nggak nyesal kan? No. No. Waduh lah arek aku. Lah berarti iki kan carane pernikahan yang diinginkan. Dadi didongake langgeng ya, Mbak. Tahu langgeng kan? Ya, untuk selama-lamanya. Ya forever. Love forever. Ya Semoga saiki gentenan Mbak Tatin. Hah? Wawancara. Takono. Piye? Saisomu. jenengmu sapa Mas? Oh. Ora Mau lo, ngono Kal, kuwi. mau lo. What is your Kal, name? Mas Kal, ngono lo, Mas Kal. Aku piye lho? Sik ta, Mas Kal. aku ngono. ngajari aku sa. Ya ajar ning kene langsung, Mas Kal. Where do you come from? Wah, Where do you apa Bu? Where do you come from? Dari London. Dari London. Oh iya. I love you. lho. Lah piye? Aku Sing diapali I love you bae. Maaf ya Mbak, maaf ya. Aku ya isane paling I love you. aku isane gor I love you karo yes no ngono ya. Sekarang gantian Mas Kal yang belajar basa Jawa ya. Heeh. Bilang, aku tresno sliramu. Yes, can you repeat after me? Aku Aku tresno tresno sliramu. siramu. Wah, aja aku. Baleni ya. Aku tresno. Ganti. Aku Aku tresno tresno bojoku. bojoku. Iya, benar kuwi lagi. Oh, benar. Ya, itu tegesnya itu I love my wife. Tegesnya iki apa? Hah? Tegesnya. Tegesnya itu artinya. Ya, artinya I love my wife. Mau ngomong bahasa Jawa apa? Tak translate aku wis mudeng bahasa Jawa. Kono sing ora mudeng. Kok diajak Sora, bahasa Mas. Jawa? Mungkin menyapa warga. Can you apa ya? Ya, thank you or something. Oke, matur nuwun nggih para warga ngono. Wong kowe ora cetha. Arep ngajari. Matur nuwun. Matur nuwun dumateng para Warga warga. awit rawuhipun wonten ing dalu menika. Aja dawa-dawa. Lah piye? Matur nuwun para warga, udah. Matur nuwun. Maturo Ulang. Alon-alon enggak apa-apa, alon-alon. Kok sik iki mau piye? Aku salah krungu apa ora ya? Bahaya iki. Waduh, Jen. mato Matur. Yes, Pakai matur. koma. nuwun Matur is thank. Nuwun. nuwun Ya, matur nuwun. matu nurung. Ora apa-apa. Kui it's okay. It's ya. okay. It's Yes, okay. yes. You is beautiful apa? Apa sih? Mbak, kamu baik, cara bicaranya baik. Oh, you're very good. Yeah. Very Yes. good. Aku iso padake. Satu lagi untuk istrinya ya, bilang kalau dia very very beautiful. Ayu tenan. Kowe ayu tenan. Iya. Iya. Ayu tenan. Yes, betul. Iya. Terima Itu kasih keren. ya. Makasih ya. Terus kamu udah jalan-jalan belum di Gunung Kidul? Belum? Ya. Iya, kemana? Kemana? Ceritain, no, cerak kono. Prambanan Prambanan. Borobudur, so temple, right? A beach, how about beach? Kua Bendul. Gua Pindul. Oke. How about beach? Ya. Belum coba ya, belum ke pantai. Indrayanti. Wah, aja sesuk golek sing rada ndelesep aja.
Sa, kon dolan nang Sentolo ngono sa. Oh ya, sama coba di Kulon Progo, West Fork. West Fork. Fork. Ya, yaitu di daerah Jogja Tak juga. naik geblek ngono teh. Karo tempe bengok. Angel mento arep translate kowe ya. Sama makanan, aku udah pernah coba makanan belum? Food. di sini? Sop buntut. Apa? Sop buntot. Oh ya. Nah, krunguku sop unta ngono ya. How about Tiwul Gunung Kidul? Not yet. Okay, you have to try Tiwul Gunung Kidul because itu salah satu another rice. Kalau di sini makanan utama rice, tapi itu ada tiwul itu dari telo cassava. Ya, sesuk dijajal. Karo apa sik ning kene iki panganane? Gatot. Gatot. Gatot iki apa basa Inggris ya? Ya gatot. Ya. Bahasa Inggrisnya teloyong. Hah? Teloyong. Telo ya. Oke, satu kata yang kamu alami tentang Indonesia atau Yogyakarta, apa yang kamu pikirkan tentang Jogja? What do you think Yogyakarta? Aku padahal aku gur melu-melu mbak Eki aku krungu. Pakai mic-nya. Ini dipakai ya. Ya itu Yes. dicek cetak. Dicek rak ngon tutuk. Oh, beautiful. Beautiful. Berarti namanya apik. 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 Ya, betul. Thank you ya. Semoga kamu bisa berkeliling di Jogja dan menikmati Jogja. Have fun in Jogja. Oh, nyanyi apa? Bisa? Sing, Can sing. you sing? Can you sing? Can you? Just a little bit. No. Okay. Dance. Dance? Dance. Apa? Kakinya Oh, sakit. kakinya sakit. Apa mau Bu? Bahasa Inggrisnya apa Bu? Kakinya sakit. Oh, my leg hurt. Yes, yeah. It's okay. So have fun with puppet performance tonight. Ya, thank you. Terima kasih. Terima Bu. kasih. Semoga cepat dapat momongan ya Mbak ya. Nggih. Oh ya, panggilnya Mbak Nur apa nih? Mbak Nur Nur, ya, ya. keren. Nur itu artinya cahaya. Cahaya. Podo karo aku Orcharus. Nur. Harus. Menika sampun Bu. Nyuwun lagu napa Bu? Ibu apa yang disukain lagunya? Lagu apa Mbak? Ojo dipleroki. Ojo jadi dipleroki. Oke. Oke, kuwi lagu Mbak, sing angel Joget banget. sekarang. Enggak mau. Ya nyawer we. Di sini dulu jangan turun, kita nyanyi Ojo dipleroki goyang sama-sama sedikit. Enggak, Bersama. sekarang aja aku mah dadi melu teng ketot Sekarang aja kita kasih lagu Ojo Dipleroki ya. Nanti setelah itu kalau mau turun boleh ya. Sekarang juga boleh. dia sama Ibu Ibu ikut ya? Sini Bu. Oke, Nah, Ibu manut ditekasin wae ya. Bu. Ojo dipleroki ya. Ya. Mangga kanca-kanca. Siap. Monggo. Thank you ya, thank you. Ya. Oh, matur nuwun. Thank you ya, because you sing a song, people come and give me money. Yeah. Thank you ya, makasih. Luar biasa ya. Luar Joget biasa apik tenan ngono. iki, Mas. Mas, nek pengen kaya londo dingene lho Mas. Diingu brewakmu, heeh. Dadi sesuk aja dikerok ya. Ini tadi. Heeh. Dinai apa jenenge? Apa? Apa? Gak tahu. Ini ada pesan dari Dalang Seno. Terima kasih sekali karena selama Dalang Seno live streaming Mas Gading dari dulu itu Bu Darmi itu selalu live chat di Dalang Seno channel. Oh, aktif, matur sembah nyata, nuwun. memberikan Bu dukungan. Darmi luar biasa ya, Cok. Sejak dulu. Sering apa jenenge minta lagu ya Minta nyawer lagu, ya, wis luar lagi. biasa pokoknya penggemar. Berat Nah, Luar biasa. warga seneng. laras ya. iki kudu multi bahasa loh, iki sik nonton wong luar negeri Ya, bahasa. soalnya keluargane saka Mas sapa mau so jenenge? Kekal. Kyle. Ayo Susah kuwi ya bilangnya. keluargane saka Kyle London ki Mark ono sing Robinson. rene. Kyle Mark Robinson. Robinson. Nah, Ah, Saura ini- kowe. Ora iso. Piye? ki kon baleni. Piye Mas jajal? Kyle Mark Robinson. Aduh nyemprot. Malah ngawak. Kyle Carl Mark Mark Robinson. Robinson. Iso yo. Iya. Korek. Nang ngilate ketek-ketek.
Keluarganya ya juga rawuh di sini loh, Rawuh, Sa. nggih. Ya, yang ada di sana itu. Ya, thank you. Halo, terima kasih. Ya. Lah ya iki nontone wayang ya ngene iki. Iki wayang iki kepiye to? Dadi delok saka rampung kok iso to wong nonton 8 jam ngono kuwi. Engko ben gumun ku. Kok iso ta ya kok menghadirkan ini cewek-cewek cantik ini ya. Mangsane. Emang lu cantik. Ya kan Menyapa wedok penonton yang udah hadir, Mbak. Ya, Matur nuwun siap. sedaya para warga khususipun niki naminipun ngerandu. Pakai enggak? Randu apa ngerandu? Randu katongan nggih. Ngerandu. Ngerandu katongan. Luar biasa niki sing nonton nggih lenggah kabeh lho, Sa. Ya ora sing jumeneng ya ana iki jumeneng. Jumeneng. Nggih. Jumeneng, Sing jelas jumeneng. tertib kabeh, ora ana keributan, ora ana piye-piye, tertib Mas Gading. Ya. Nah, iki matur sembah nuwun. Pokoke sing nderek wungon, nderek tirakat, ndongakaken keluarganipun Ibu Darmi. Darmi. Kula ndongakaken mugi-mugi paringi sehat, panjang yuswa, paringi Amin. kathah berkahipun. Amin. Pokoke tikel matikel anak putune paringi sukses sedaya. Amin. Nggih. Iki juga Pak Lurah juga rawuh. Pak Lurah nggih, Sunario, nggih matur nggih. sembah nuwun. Nyuwun lagu Rawuhipun. mboten, Pak? Wes, Oh, wes, wes ya. tulis-tulis. Oh nggih, nggih. Pak Lurah menika. Mbak Bila dibaca akan Mas. Monggo Mas Gading Iya. wonten pamundutan menapa? Enten Fragmen Suminten Edan. Weh. Tatin versus Solikin. Weh. Sapa sing njaluk? Saking kula. Pak Lurah Wilang Rejo niki. Oh, saking Pak Lurah. Piro, Pak? Sawerane pira lho iki to? Piro? Tileki sithik cocok ora? 200. 200 ya cocok. 200 ki urung Pemain- edan lho, Pak. Pemainnya 50-50. Terus? Yogane 2000-2000. 2000 nggo ngapa? Nggo pipis. Lumayan, nggo tuku Nggih. kecap. Pripun, Pak? Kayak mudun dikei. Kula mudun? Nek ana ada pamundutan lagu dulu. Lho siap nek gur mudun iki nyilih sandale Ini sapa? le sandale Oh lah nggon aku kuwi. Nyilih Mas, nyilih. Kok sedang Ya, aku ukurannya dinai. berapa Mas Gade? Saya tak tahu. Piro iki? Oh ya kok dawon. Tambahi, Dawane Pak. Siji meneh. Nah, ngono kuwi lho. Mugi berkah barokah nggih, Pak. Lancar rezekine nggih, Mak. Iki sinden po rampok. Ngerambi, ngerambi, Aduh, nyambi. Lah ya. Laris. Leh, Wis. Oleh 200 tambahan 200 Mas Gading saking Pak Nggih. Lurah. Luar Apa? biasa Ana pokoke pamundutan? nyah-nyoh. Nyah-nyoh. Sak sok hoo sok ora. Pamundutane apa? Iki mau apa to fragmen? Fragmen. Iya. Langsung Nggih. apa ajeng lagu Sanese. rumiyin. Niki Napa nggih niki? enten malih niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Padalang kula nyuwun lelagon 1 pepeling dibawani ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh nggih. Yang nomor 2 Triwul Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Nggih. Nggih. Lelagon menika kagem sedaya keluarga. Iso mbaca enggak? Ora. Mergo tulisane apa piye? Aku Coba. SD ki ya sok bolos ya pisan. Wah, saya delok ya tak bocoke. Lelagon menika kagem sedaya keluarga IKG Kapanewon Lipat Sejabodetabek. Ah, ceto iki wis. Niki sami rawuh napa? Jabodetabek rawuh menika. Pundi Iki, Mak. bisa kasih ini lambai. we. Matur nuwun saking Samirat Bekasi. Oh, saka Jakarta iki, Mas. Pak Kasiwon. Wah, kok dadi siji terus. Titip. Kok saiki dadi pelit? Oh, kon maca ndi, Mas? Pak Kasiwon ndi? Sing cilik. Oh, dadi siji kuwi. Ndelok kene. Oh, Jan. Kok ora percaya. ora Nancy? percaya. Pramen Suminten Edan Tatin VS Solikin saking kula Kasiwon dan Sunaryo. Ah kok urunan? Satu-satu itu mau loh jadi 200. Jenengan iki sing pundi?
400 ya wis ra apa-apa lah, tak delek kene. Ya, Siti apa akeh ditampa Mbak. Amin, Jeneng nggih. rezeki iki lho, Berkah disyukuri. berkah barokah ya, Pak. Jane nek luwih akeh luwih apik lho, Pak. Walah, ya iki diberhasilkan dulu, engko Ya. nek apik tanduk ngono Siap. ya. Iki napa riyen, Mas? Pepeling. Pepeling riyen. Riyen Nggih. gek fragmen nggih. Nggih. Rukun Islam kang lima puniki Mas Gadeng gandeng niki Nggih. sindenen niku kathah. Nggih. Kalih digilir nggih, Oh, nggih. ditepangke. Ayo ajar tepang ngono. Sinden-sinden siji mboko siji Nggih. yo ditepung-tepung. Aduh, aku tak jajari Pak Geter. Sebelah sini dari sini paling pojok sini tangleti. Oke, Mbak. Anu, nyepeng napa namanya? Mic. Mic. Mic apa? Mic. Ya mic. Mic. Mike. Heeh. Nggih. Nggih. Ajeng anu badhe tanglet. Nggih, Kaya- dalu. Nggih, wilujeng dalu. Kok sasake wedi to iki dalange iki. Merinding aku ki nek kenalan kuwi. Lah, Sok merinding. Sebabe, mergane piye? mosok ora cewek merinding. Nek karo demit yo merinding, nek cewek kan nggak baik gitu. Demit ya apa? Demit. Demit. Nggih, Aku tanglet sik Pakai sok- bahasa Indonesia ya ini ya? Ya boleh Ah, iya. bahasa Indonesia Ah, iya. biar bisa tahu semua. Yang anu Mbak mau tanya, Boleh. ya namanya siapa nggih? Ya, Nggih. Prakulinoy. Nama saya Ani Dianawati. Oh nggih, oh ya. Mbak Ani. Ya, terima kasih ya Mbak ya. Asalnya Saking dari Klaten. Oh, dari Klaten. Jauh sana ya? Enggak ya? Oh. Klatennya mana? Bendo gantungan. Sama masjid? Masjidnya oke kok. Maksudnya masjid ngendi to iki dalang iki? Masjid Agung apa ngendi? Aku ya ora ngerti. Aku takon kok ora ngerti. Karo Masjid Agung Klaten apa ngendi ngono lho. Sebelah barat Masjid Agung Klaten. Nah. Oh, nggih. Oh ya, ya. Karo kuburan ngendi nih, Mbak? Ayo tunggal dene. Lah aku melu dalang. Medeni. Ya karo Polres ngendine. Makanya aku maling. Oh, Ya Mbak menawa cerak ngono lho, ada Mbak. ya Mbak. Oh nggih, Mbak Ani Dianawati saking Klaten nggih. Jejirnya. Engko saiki njaluk suarane iki kan sekalian bowo. Oh, sekalian bawa Sekalian tadi. bawa aku Ya. rada. Nyuwun swantenipun Nyuwun Mbak Ani. swantenipun, Mbak Ani. Oh, nggih. Minta suaranya. Ding. Iki nek wayahe Mbak Ani iki disulingi biasane. Aku ki ora iso. Ojo ndak kualat. Heeh. Mering Nggo, Mbak? parasa sama Ya wis mengiso ngono kuwi. niki opar. Oper me. Oper. Oper. Masih pakai bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Iki jendene ra entuk bahasa Jawa loh ya, belajar bahasa Indonesia dengan baik dan benar. nggak Ya boleh. supaya Mbak Nur juga paham Iya, gitu ya. Siap, siap. Namanya siapa, Mbak? Iya, nama saya Kayak medok Wagu ya jebul ya. Lah kulino Jawa ya medok. Ya, nama Iya. saya Oriza Widyasari. Mbak Orisa Widyasari. Iya, Asalnya dari mana? dari Bantul. Bantulnya? Piungan Bantul. Sama Polres Masih ke selatan. ke selatan. Sama itu ada kandang sapi Oh, itu ke barat. ke barat. Iya. Soalnya kemarin saya lewat. Oh iya toh. Iya, pas iya. dolan. Pas bermain.
Oh bermain. Oh kamu Iya. bermain di kandang saya. Iya. Terus kamu gupak letong ya. Iya, aku cari sapinya yang salah diperes itu. Oh gitu. Mm-mm. Kamu nggak tanya saya sih? Enggak. Nggak kasih tahu. Apa kamu mau pengen jadi sapinya? Wah, enggak apa-apa, saya mau. Nggak apa-apa. Enggak enak apa-apa, loh, enak, iya. iya. Mm-mm. Minta suaranya ya, Mbak ya? Minta. Iya. Aja pada ditinggalake sudah Mas Sudah. satu kali aja Iya, ya satu kali aja sudah cukup. nanti enggak kebanyakan Iya, nanti kalau kebanyakan enggak gumoh. ya temannya ya enggak ya oman Iya. Ya Oman itu apa bahasa Indonesianya? enggak kebagian Enggak Enggak kebagian. kebagian. Geser, geser. Sampingnya. ya Pak Dalang Ya. Mas Dalang Ya, selamat malam. selamat malam Namanya siapa? nama saya Indah Mbak Indah. ya Nggih. Oh, ya. Asalnya dari mana, Mbak? Temanggung Temanggung, Jawa Tengah Jawa Tengah. ya Jauh ya? lumayan Kalau sama WC umum itu mana? WC umum yang mana Ada toh di sana? pom bensin Iya. pom bensin mana Kirangan mriko kok kirangan kalau dari pom bensin itu ke utara ke utara. ya kalau dari Gunung Sindoro itu Bawai Oh, bawahnya. pernah ke sana Belum. belum Belum. besok ke sana ya Iya. tak kasih bako Oh, mau saya. Iya. Saya dodolan bako soalnya Bakonya apek apa? ampek Ampek. Oh, itu Hitam. enak itu. Oh, enak. hitam berkeli-keli Berkeli-keli itu apa? Berkeli-keli itu apa? Bahasa Indonesianya. Berkeli-keli. Keli-keli ki apa? Keriting kok keli-keli. ya ya bahasa Inggrisnya kan keli Mbak Tati Oh, kerli. Wah. Kerli. Kok keli-keli? Curly. Oh, Curly. Ya, nganggo. your hair curly Ya, Ya ngono kuwi. kerli tapi ora sendok. Minta suaranya. Minta kok Minta suaranya. Iya. Mbak Indah. rukun niku satu apa dua Dua Satu juga apa nggak dua? apa-apa. Sahatate kang angka siji sudah Sudah, Mas sudah. Dalang? Sudah dua sudah cukup. Sudah cukup dua Iya. saja Yuk jejernya. Sampingnya Wah iki jarene penonton langsung wah iki. Podo aku ya. halo good night. good night Terus apa Good ya? night. Apa Mas? Aku ra iso bahasa Inggris ya, kan. What's your name? What's your name? Apa? Itu apa? Itu artinya Kowe adus gurung ngono lho kuwi. Kowe adus sok tahu ya. Udah, aku udah. Terus ya. Udah dus, iya udah. Ah. Hah? Nah, iya. Hah? Apa? Lah iya. What's your name? My name is Ayu. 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 Heeh. Where are you from? Hah? Apa penyakitnya Mbak Taten nular apa ya? Tegese apa? Ah, iki. Piye? Where are you Where are you from? Where are you from? Tegese apa? Wes kok ngendi? Hah? Kowe saka ngendi? Aku saka ngomah. Anu. Maksudnya ile. Alamat. Le brojo le lho. Address panggonanmu omah iku Heeh. saka ngendi? Nek Aku mau nunut
Nunut dek sapa? Menurut nih bojoku. Ngendi alamate? Hah? Alamate ngendi? Oh, aku dari Bantul, Mulya dadi Bambang Lipura Bantul, Mas. Oh Saya nggih, dari oh Bantul. ya ya Ya. ya. Ah, Minta ah. suaranya ya. Hah? Minta suaranya. Diminta Iya. bayar. Berapa? Hah? Berapa? Duwene piro? Punyanya berapa? Enggak punya ini. Hah? Enggak punya. Oh, Ya? kere. Oh, wedhus iki. Ndak, bercanda. Iya, ndak, iya, ndak Bercanda. Sekarang Besok aja. Jan. Iki sinden Apa-apa. piye kok iki? Kang angka loro salat. Sudah? Sudah. Ya. Yo jejernya. Ya, sampingnya yuk. Apa toh, Malam, Mas Pak? Dalang. Selamat malam. Ya. Bagaimana? Wah, Waduh, profesional ya. profesional Bagaimana? lagi. Namanya siapa? Ya, nama saya Neti Sulandari. Tanya Mbak apa lagi? Nesi, Ya. Neti Neti Sulandari. Sulandari. Ya. Asalnya dari mana, Mbak? Dari Minggir Sleman. Oh, dari Minggir Sleman. Langsung saja minta suaranya. Jangan. Loh, kenapa? Lah, nanti habis suaranya. Ya udah minta yang lainnya. Apa? Langsung ya. Iya, langsung aja. Dene kangka talu. Sudah, Mas. Sudah. Sebelahnya ini Sebelahnya, bisa bahasa sebelahnya. Indonesia enggak ini ya? Sebelahnya nggak tahu. Iya, selamat malam. Selamat malam. Iya, selamat malam juga. Iya, selamat malam. Selamat malam. Iya, nama saya. Iya, belum ditanyain. Tak omongi sih. Nama saya Bidadari Surga. Aduh, bidadari surga. Iya. Peri berarti peri ya. Iya, peri. Peri ya. Celat apa wani ora? Enggak peri. Ora iso. Wedi aku. Bidadari dari surga. Nona Prasti. Nona. Nona Prestiwi. Prasti. Oh yes. Oh iya, namanya Nona Prastiwi. Iya, Oh betul. iya. Hah? Anu kok kowe apa tekon-tekon? Nomornya 35 kecil mungil. Ora normal. 35 niki padha ngene anak kula e. Nah ya pancen cilik enak Mama. Sudah. Mas? Belum. Asalnya dari mana alamat? Saya Iya, dari Sur- Jerman. Oh, Jajar Sleman, Jajar Jajar Kauman. Kauman. Oh iya. Ya. Lagi? Lagi Ya, belum. monggo silakan bertanya. Sekarang masih sekolah atau sudah lulus? Masih. Sekolah. Ya. Iya. Sekolah di mana, Nona Prastiwi? SMP. SMP. Sampun Manak Pitu. Iya, Oh betul. iya. Bagus ya ini buat hiburan. Besok Boleh. teko ke rumah ya. Siap. Iya. Iya. Boleh Nanti- kok untuk mainan, Mas? Iya nanti Kalau tak memang jadiin suka. samsak. Hah? Tak jotosin setiap pagi, siang. Walah mesake nek mung dijotos. Aja mesake. Iya, minta suaranya boleh. Boleh tok pek oleh kok. Aku sing ora ngepek, aku yang mau. Orangnya saja boleh. Oh iya. Apalagi cuma suara. Iya. Yuk, Nona Prastiwi. Siap. Tekan ngendi Mbak Neti? Alah. Oh alah. Wong siap kok tekan ngendi. Siap kok tekan ngendi. Iya. Ramadan nindak ne poso. Waduh. Lagi dong lagi. Kapan
nyakat ping 5 ngibadah haji rukun 5 rukun Islam sampurna Ya, udah Nggih, lengkap ya, sinden-sindennya. sampun. Wis diperkenalkan kabeh. Yo ngadek. Jane mau Ngadeg. Lisa. Lho, yo kowe biasane sok njaluk tulung aku. Aja Ya engko ngono, berarti saling ramene ya karo membantu. kowe. Ya tergantung kebutuhan. Iya. Kalau tokohnya membutuhkan bantuan, turune dadi wit apa watu ngono gelem aku mangkat. Ya. Yo, tak guntak. Nang ning. Monggo pepiling. Menika sampun Mas Sampun Gading. pepiling Nggih. namun dipinangkani. Minangkani pepiling. Nah, menika langsung mawon wonten pagelaran ketoprak. Nggih ketoprak. Nggih, ketoprakipun mengkeh dimainkan oleh Mbak Tatin sebagai Suminten. Brotonya Mas Solikin. Aku mbakmu, bapakmu Mas Keswan. Ya. Torok, torok, torok. Piye iki piye? Brotone rasa ngadeg kok sik durung wayahe broto. Pak, iki awak dhewe kudu ngomong karo anakmu. Wah, piye to Bune ngomong apa? Lah jarene kowe wis entuk kabar nek Minten ra bakal sida dijodokke karo Broto apa ya ngono? Wis sida urung iki nyata apa ora anakmu ra sida pola Ning aku krama. iki arep kandha karo Suminten iki kok rasaku ora penak. Lah ya ning kepiye meneh kombangane bakale kok sok mben dadi elek to mbemburine lak ya mesakake Minten to ya, Pak. Piye? Iki ndang dikabarno aku tak alon-alon ngomong karo Minten ngono kepiye? Yo, yo. Engko nek ora mandi awakmu ya Pak le ngandani Minten Ya wis, ya kono. aku tak alon-alon ngomong Minten undangan kon rene. Ha. Terus Minten kene anakku wedok sing ayu dhewe. Ha. Piye to, Mbak? Iki kowe saka ngendi kok ketok ayu banget. Loh, Iki kowe aku blanja-blanja kan apa? Sida dadi manten to, Mbak. Anu, iki mau tuku apa ta kowe? Aku iki nyepake klambiku sesuk sing arep tak nggo hijab karo Mas Broto. Kuwi iki kabeh tak cepakake, ya ana bedak, ana klambi, ya ana jilbab, ana kabeh tak cepake dinggo. Cepake. Dinggo sesuk aku arep ngantenan karo Mas Broto. Bangsane rewang barang ya wis mbok tembungi. Ya wis sesuk iki aku kan dandane cara Jawa, adat Jawa sing basahan sing nganggo semene kae to, Mbak. Ah, aja lah ngisin-ngisini nek kowe nganggo basahan kok. Lah ngapa? Lah kok nek ketok nggon burine apa ngarep ra ngerti lho engko. Lah Sing terus- nggon ngarep karo mburi ketok padha lho engko. Lah terus aku nganggo apa? Ya anu wae nganggo sing wangun ngene iki nganggo bludru apa ngono ya. Ya sepaen manut simbok sing penting aku iso dadi bojone Mas Broto. Ning ngene lho tenapa kowe ya tresno tenan to karo Broto. Loh, ya wong akate aku wong desa lho, Mbak. Aku disenengi karo Priagung rek ya aku saking senenge to, Mbak. Ning awak dhewe iki kan cara dene kaya cebol cagak nguntal gayuh lintang cebol nguntal cagak. Cebol Cecak. kuntal sagak iki piye? Apa to peribasane? Pak, apa to peribasane? Cecak nguntal lintang. Heeh. Cecak. Halo, Pak. Halo. Aku rak sida nikah karo Den Mas Broto to, Pak? Pak. Heeh to, Pak? Iya. Nggo sik to ten rasa kesusu-susu to kowe. Loh, aku saking senenge lho, Pak. Iya, iya ning dilembok rombokmu kuwi. Lah, Ben kok- mbokmu sik omong. Lah mbokku ra cetol ya omong kok. Wah, kok Aku ya bingung iki wis tiwas tuku apa-apa wis nembung karo kiwa tengen wis arep rewang barang lho Pakmu. Dan Am. Dan Minten, Hei,
Kene Nduk. Alon-alon bapak tak kandhara kowe ya. Omong. Oke, mau rek ya omong to, Pak. Iya ning tatanen atimu sithik. Loh, aku wis siap dadi manten, Pak. Sik Toten. Aku mau rak diundang karo Kanjeng Adipati. Toh? Kanjeng Adipati Trenggalek iki ngendika Jane ngopo to Pak anu mimik dek mimik. lho iki syaratanku rak ngono to bone wah. Oh iya. Piye to, Pak? Mbone omong iki caltul desdes ngono lho, Pak. Anu dicepake sik atimu ya ten, dicepake. Atiku nang arep ora Oh, nang iya. goger. Dan Kanjeng Adipati kuwi ngendika Ndika napa? nek nggonmu arep dirabi karo Den Mas Broto kuwi Sida ta, Pak? Sesuk tanggal iki sesuk nanggep wayang. Nek rasa aja ki geter Pramuji Widodo ya, Pak, sedalange ya. Keswan. Keswan Dwina wae kang wae. Oh, ya. Oh iya. Iya. Sik. Terus sesuk aku ditangkap ke Jadilan, to, Pak. Ya ana nek nang kene ana tayo, barang ngono kita, Pak. Ndang to Pak gak di. Lah iki arep ngomong wae aku arep ngomong wae ora iso dilereni. Yo ditek ngono lho. Gak tercus ngono. Jane ngono apa to, Pak? Kowe aja medhot omong aku Toten. Lah piye? Kanjeng Adipati kuwi ngendika nek kowe iki diwulungke nggonmu rabi karo Den Mas Broto. Saya sabar ya ten. Maksudnya piye, Pak? Hah? Maksudnya Karo piye? bapakne kok kaya Dadine kok sing ngomong sapa, Pak? Kok wani-wani batalke iki? Sing mareki batalke sapa kowe kok, Pak? Hah? Dan Seneng banget malahan. Nih, Piye? Bapake ra kaya ngono. aku ki ora goroh. Lah aku ki gunane Karmu piye to, Mbak? Kok karepe panjenengan kok karmu. Panjenengan sapa? Lah iki simbokmu kae bapakmu Lah, lho. sing mareki wurung ki simbok karo bapak mesti ha ta? lho ora. Wani apa piye saiki iki, ha? Awak nenono Pak. Aku ya wedi iki. Lah iki nek nesu medeni kaya babon angkrem ya. Ngene ya ten iki kok ora kok kepiye-kepiye iki berarti duduk jodohmu kaya sing Kudu tak omongke jodohmu, mau. lho. Ora sida ki sing masalahe apa? Lho, bapak yo. Kambi kabeh wis Bapak batake. cebol njayuh lintang lho ten. Cebol sapa sing cebol? Cebol. Piye Pak iki? Lah ya iki aku. Lah nek kendikane Kanjeng Adipati kaya ngono. Nek ora dikeparengake awak dhewe iki ya mung masyarakat biasa rakyat jelatang ngono lho ten. Kuwi tenan ya ten Kowe sabar. kudu dipresake wae apa, Pak? Tak presake nang puskesmas. Ora sah. Puskesmas bae. Iki ning ngene iki sanane, Mbok. Aku tetep kudu goleki Den Mas Aja, Broto. aja ngono kuwi, Den Mas aja. Broto kudu tak goleki nek ngene iki carane. Sing sabar. Ten. Sing sabar ten. Nanti Den Mas Broto. Kowe sing sabar ya ten iki untuk jatahmu pancen kudu Den Mas Broto dadi Den Mas jatahmu. Broto kudu tak kawini. Ah, iki Den Mas Broto. Den Mas Broto ket mau tak goleki kaya nang endi ta Den Mas? Apa ten? Apa ten? Aku nek ya sita. Kula menika rak nggih siap menikah kalian panjenengan to nggih? Musike to. Lah, Ana rembug iki dirembug wong lagi ketemu kok menikah. piye ta, Mbak? Aduh, ngono ya. Wong iki wis radeng lho. Iki jane iki Mas Broto apa Mas Brot? Ya sak karepmu Nek saka ciri-cirine iki anane iki. ya ming iki. Saiki Iki ngene. wis tak ganteng-gantengke. Den Mas, kula menika rak nggih sias kanu sesandingan kalian panjenengan to Oh nggih? sida ming sandi. Iya, sida si mbok ki piye? Meng sanding, meng Ya sanding. sikik ming sanding kowe kok ya sida. Maksudnya Aku ki mau rak saka kadohan lah ngelak lah iki aku golek wedang tulung cepakno. Om ajeng mik. Heeh. Mik napa? Ayo apa saonone? Ngunjuk napa? Saonone sing penting Susah, iso susah. nggo tangga ngelak ngono lho. Ten.
Endi meleke sapa? Iki mimik nganggo antene namung ngunjuk teh nggih, Den Mas. Monggo mang ngunjuk. Wis cukup. Wah, Loh, Jan. kok ra sida Kowe dimi- kuwi wong wadon apa wong lanang to, Den? Lah pripun to, Mas? Lah kok ana njaluk wedan kok tok penekke degan iki, kowe iki wedok apa lanang jane? Aku njaluk wedan kok tok penekke wit kambil. Lah kula nggak nggih saged menek kambil. Aku rak ya ora iso nampa katresnanmu Iki to. karepmu koncope arek kepiye, Kin? Lah ya aku ora iso nampa katresnanmu wong-wong wedok kok kaya ngono. Kok sik iki aku urung sida gandrung kowe aja mbadarke dhisik tak andeni. Oh ngono. Den Mas. Oh piye? Jarene si mbokku, aku iki arep sesandingan karo panjenengan. Leres to nggih? Iya leres. Panjenengan ampun mancing-mancing lho Raden, jenengan sampun dipun jodohaken lho. Ampun ngaten niku mengke ndak dadi remen melih niku suminten. Iya. Saking tresnane kalih panjenengan lho Raden. Iya aku jane iki ya ora gelem ning nek diceraki ngene iki ya piye to ya? Atine. Kamangka kowe ngoyak aku to iki? Mama. Lho. Gawat iki nek kaya ngene, Pak. Mbokne endi yo? Angel. Hangu jimat. Den Aja kaya Mas. ngono to, Den. Panjenengan tangane mbok madhem rika. Dipun ngenten iki lho. Dipiyekke. Dijejeke. Iki wis jejeg e ket mau. Kuwi iki kurang jejeg. Ket mau ki nggon aku jejeg gejejer, Ten. Oh, wis ngejejer ta? Wis. Agawe. Aduh iki arep tok kapake to, Den. Niki nduk dilebokke ngenten iki blesek. Terus dadi ngene iki rak ya nek mantenan ngene iki to nggih. Ora meng kuwi nek aku jane. Lah. Maksudnya piye? Ayo ora gelem aku ki wis ora iso, Ten. Ora iso mergane napa? Mergane ya aku ki ora tresno marang sliramu. Masalah tresno. Witing tresno jalaran saka kulino lho, Den Mas. Ya aku kulinone kan ora karo kowe to, Ten. Mulane saiki dikulinake. Ya ayo ning ndi? Ya yo cepet yo. Ora, Ten. Hah? Aku tetep kudu tetek ora gelem. Agawe arujiting kalih Wis to aja tok terus nih. Aduh sing lara nggon ngendi? apa kang si Wis aja ngoyak-oyak kaya ngono to, Ten. Aku arep krono, Ten. Nadia. repot iki. Ya rene, Pak. Kene Pak Lurah iki donge aku wae jarene. Aja, Ten. Upama menduta mi. Kenapa kok gumujeng lho, Den Mas? Ya aku kelingan sing ora-ora nek ngono kuwi. Mbok mbangane timbangane kelingan sing ora ana, Mbak. Ya, ya. Ora, Ten. Ayo dilakoni wae. Sedilit mo. Ora, Ten, kejaba engko bar wayangan. Nah. Bar wayangan maksudnya piye? Piye, aku ki ora gelem, mula aja tok peksa to. Kula nika mboten maksa lho, Den Mas. Napa ngangge cara alus? Arep cara alus ya ora gelem aku. Kasar ya ora gelem. Dinapake? Geret wae. Aja ya. Para tante tak Pai. Pai. Oh, turuti Ya, to. ya. Ora. Ayo. Ngoh, Ten. Ora kaya ngono to. Ruti. Iki akeh piyayi kok. Kowe arep nuruti apa aku ya tetep ora gelem ya. Ibarat awang numpak. Lah, tenan to. Tumpak-tumpakan ya. Emoh, Ten. Sedilit ta. Ora iso. Ibarat wong numpak aku
Numpak perahu. Numpak perahu Pak Agung. Bar numpak perahu njur numpak kowe. Iya, Ganas ayo iki. ora apa-apa. Kowe sing tak kepingini lho, Den Ojo Mas. ya, ojo ya. Aku ki meng legani marang atimu wong ayu. Yes. Ya mbok ayo nek dilegani mbok sing tenanan aku nek carane wong Inggris wong London ki I love you. You. I love you. Yes. Yes, I'm coming. You love me. No, no. Hah? No. No, piye? Saya enggak kuming. Kamu kesini. Gobek saya. Ora kaya ngono to, Den. Aku. Lanjut terus kula menika panjenengan menika dosa lho. Lho, Nek jenenge kenapa? nampik tresnane wong wedok kuwi dosa. Aku ki ora teges nampik siramu. Lah nek ora nampik ya ki ayo piye carane nangkak ude ngono lho. Ya ngene ya. Jenenge katresnanku iki ora kena dipeksa, Den. Lah, Arep kok sliramu kuwi ayu, aku ya ngakoni yen kowe iki ayu ning aku ki wis duwe calon dhewe. sapa calonmu sapa? Calonku ki cempluk. Endi jenenge cemplok gonen rene? Nah, aku ya cempluk ya akeh. Endi gonen rene? Tak ndelok sing jenenge cemplok ki kaya ngapa? Ayo ya. Ayo za sing endi? Maksudnya piye? Kae lho cempluke pojok dhewe kae lho Aku cempluk. lagi arep ning omahe cempluk lah ngelak terus mampir ning nggonamu iki mau ketemu kowe ten. Dadi cempluk isih ning omah. Aku ora peduli kowe arep karo cemplok, arep karo si Paijem, arep karo si Juminem para sapa. Sing penting aku tresno karo kowe, Den Mas. Iya kena. Ya kena ya. Tegese iki kowe kena tresno karo aku iki kena. Ning aku ora tresno marang sliramu. Mbok tresno sedilit wis. Engko nglegani atiku iki lho, Iki Den mau wis tak Mas. legani. Piye carane ling legani? Ayo kuwi mau. Endi? Sing tok slepke mau. Aku kurang nek meng ngono kuwi. Aduh piye ya. Gelem ya, Den Mas? Ya jane gelem. Lumampah tanpa walah Wis ya wong ayu. ing madyaning jala niti madhep rene to Ora iso ya. madhep rene dimatke raiku Wis ket mau aku. sing kuwi. suwe Aku wis ra iso suwe. piye to Den Mas ngematke raiku karena cinta itu datangnya dari mata terus turun ke hati makanya dari itu kamu harus melihat mata saya biar kamu jatuh cinta lalu turun ke hati. Iya, aku ki jane seneng ning senengku ki piye ya, Den? Nah, ngono lho. Kakang Adi. Kakang Adi sapa? Adi Sandirono Asandirene. Maksudnya piye? Lah kowe iki angel banget ya. Aku ki wong ra tresno kok tok peksa ngono lho. Yo nek aku terus aku kan kepiye? Ya kena ning aku ki ra Kena orang kena kok kena Urung, Po? urung. kenake yo. Yo. Aduh, iki piye ya? Wah, iki bertolak belakang karo atiku jane. Lah yo piye? Temah. Wong gelem kok kon ra gelem. Ya ayo to melane. Ora, aku ora gelem, Ten. Angin ora kaya ngono kuwi to. kencang ning pagu lingan. Madhep rene to. Mbak, iki mau temah apa? Temah gonjing. Oh, Lah? ora krunguku sing liyane. Ora usah liya-liyane. Kowe kepengen karo aku apa piye Pak Dalang? Ora. Ora. Den Mas, Iya wong ayu. mboten purun saestu. Saestu. Saestu piye? Aku ora gelem, Ten. Saiki jajal celukan sing jenenge cempluk. Gonen rene. Aku tak ndelok. Ora ana cemplok-cemplok, pon kula aturi kondur mawon nggih Den Kok Mas. kondur piye, Mas? Ora iki wis kesempatan terakhirmu saiki, iki wis wayahe iki Den Mas arep dadi nggone cemplok. Ora wong ki ndek Wis wis iki, aja diarep-arep kaya ngene iki. Mbak, kowe arep gelut karo aku piye, Mbak? Aku mati. Iki wong wis dadi duwekku, Den Mas. Piye? Pak, Jenengan mbok ampun ten pundi-pundi to nggih. Pak. Kula menika tresna saestu kalian
lho Iya Den bener, Mas. kowe tresno marang sliraku ning aku ora tresno ten. Mbok wis cilik wae jenenge tresno kok jalaran saka kulino. Kok suwe-suwe dadi tresno lho Den Mas. Aku ora iso tresno karo sliramu ten. Kudu tresno. Ora iso. Kok nek nampik sesuk bakal ditampik genti lho. Ora apa-apa, iki tak niati. Aku Niati iki- piye? Niati piye? Niati aku tresno karo cempluk ten. Ceplok apa seminten? Cempluk ten. Seminten apa ceplok? Cempluk yo. Aku njaluk Seminten apa aku ora iso seminten? nampa sliramu. Hah? Aku ora iso nampa katresnanmu. Kok ora iso ngapa? Lho. Kok malah kowe nampik aku? Kaya ngono. Kok ora iso nampak apa? Kakek Apa? iki. Hah? Iki. Aku Kok iso? Ah, saiki diwalik wae apa piye? Dibalik piye? Rumangsaku ket mau ngoyak aku ki ora gelem. Ora gelem ki sebabnya apa? Ngapa iki bapak iki? Karepan karo aku, ha? Kowe sing mana yang gagal ke? Sing galak Sing to, mana yang Pak. gagal ke? Sing mana yang gagal ke pernikahanku ki? Kok sing galak to Pak Warok kok kaya ngono. Minten, Apa? kowe iki wong wedok. Terus ngapa? Kudune ki mulane kowe iki wong wedok. Wong wedok trengan. Lah bapak. Saru isin. Bapak. Kudune ki wong wedok iki tunggang gawe remah, munggah gawe wong lanang. Aku ki anake sapa? Anakku, Lah ya turun sapa? turun mbokmu. Ya turun kowe barang urunan melu urunan to. Separo-separo. Pokoknya aku nek kepengen kudu oleh, Pak. Nek ora oleh, kowe tanggung jawab. Nek ana apa-apane saka aku, kowe kudu tanggung jawab. Mundur. Mundur. Arep ngapa? Arep edu. Den Mas Broto. Iya, piye? Kula suwun jenengan sakniki lunga saka kene. Aja dikon lunga. Iki ki ndekku. Minten sing ngeleng to. Kowe kene iki to? Masih Lah iki ki lho ndekku. Sumi. Sumi Iki kok aku Sumi. tak lunga sik Sumi ya, ra bandeng melu. aku dikon lunga karo bapakmu, Sum. Aja Sumi ra Wis, melu. aja dadi atimu ya, Sum. Pak Broto tak pateni nang kene kok. Piye to? Wis, Pak Broto tak iki lho. Kondor. Kula aturi kondor nggih. Den Mas kula aturi kondor nggih. Ayo tunggrang tas. Tunggrang tas. Ayo. Malah delok. Brotone wis Iki bengok tenanan malah delok. baleni kene. Ah, wis Piye to? pahit Wis muncak-muncak ya, Pak. cae. Kon baleni ya angel lek kaya mau ya. Cek. Wis klimak era. Iki ndekku. Heeh, aku namu. Baleni klimak meneh, Iya. Pak. Iki wis beda cerita. Piye to? Dibaleni gelem iki. Heeh, iki ceritane beda Iki aku. mana kono wis mikir getun. Aku nggonmu peken. Iya ya. Ayo Seminten. dadi apa? Saru nek ngene iki. Saru piye? Kuwi lho sak resmi karo Den Mas Broto. Hei, meneng apa? Anane aku ki mergo saka saru tak ndeni. Lah nek patramu ra kaya ngono. Mergo saka dikatukke ngene Hei. mau ya. Heeh, bener. Piye? Aja dikolungo kuwi ndekku. Heeh. Broto, lunga. Engko siki aku rung tutuk. Kat. Sabar Pak, kurang Aku wis rampung kok klimak. dene. Aku wis Iki nganu pokoke meneh. wis karo aku. Kene mau tanganmu ngene iki. Heeh, wis bali Ayo kenceng meneh ngono aku. Selep-selepke meneh. Ah, kowe. Kena urung iki, urung kena. Apa to, Pak? Iki ki wong Hei. Iki Iki ki kok ndek. didugani Kanjeng Adipati ki aku. Kok didukani piye to? Iki ki wis dudu hakmu. Hale. Kowe Piye, iso Tan? lunga. Kowe nek ora gelem lunga, Den gelem Mas. nang Aku kudu lunga ten. Aku sayang kamu. kowe Den lunga Mas. cara. Ning aku ora sayang. Aku I love you, Mas. Ning nek tok gathuke gelem aku. Ya ya. Ora iso. Lunga. Kula aturi kondor Den Mas, Yo. kula aturi kondor. Den Mas Wis. aja Lunga. Jaluk ngapura ya ten. Aja Den Mas aja. Aku ora iso nampa kok. Den Mas. Sing eleng ya ten. Terus aku kudu ngapiyane Den Mas? Ngedano saiki ten ngedano. Enggak. Pak tambahi 500 sak edan, Pak. Nek gur 400 durung nganti edan, Pak. Sek edan sapa? Joget tangguk. Gak apa-apa nek joget tangguk ya. Den Mas. Den Mas datang nang kene. Ayo Den Mas. Ayo joget
Bubuk sik nang kamar yo beden. Hah? Saya ngeleng joten kowe bapakmu kae lho Den Mas Broto kae kae. Lha lagi udut. Oh, Den Mas Broto. Lagi udut. Metu ra. Ayo ra metu aku gak ono. Wah gak ono duit e. Den Mas Broto. Aduh kowe wis ana sing duwe ya Ten. Dibuka. Buka. Cecetan terus iki. Karo sapa? Karo Minten. Wis iki ah. Pak wis yo Pak yo. Wis. Mpun nggih. Wis. Wis saiki bayaran Mas Gade. Oh, lah yo aku. Cetak. Wow, pono. Nya bayarannya. Wayah bayaran. Solikin. Nya. Aku. Nya. Kowe njaluk tante.